Iki ngawur urusan. Wong nesu bebas. Wong edane bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora asal dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga wis teko jaman nyajiman liwat ora. Ning Semar ki tak omong ya. Ae titi sing Sanghyang Bathara Ismaya, biyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kok dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kowe ora basa kowe. Nesu masok basa. Nesu kok basa ki wadgu. Menika mboten pangling kados sowanipun Panakawan. Monggo Panakawan Bagong. Sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Nggara. Yayi. Najan dipun menapakno Bagong menika tasih Panakawanipun para Pandhawa. Mila dinten samangke kula aturi animbali menapa wigatosipun dening Bagong sowan wonten Sapadha Yayi Prabu. Mestinipun wonten wigatos dening atasipun namung sak derajatipun Panakawan kraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula diandangu dhateng sowanipun Bagong. Inggih, Yayi, kula semanggaken. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu sawise asu ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwe. Panakawan Bagong raharja sowanmu Panakawan. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawahing tawang towang sinuwun linepana ing tulak manuk keparang kula ngaturaken sembah sing langsung alon-alon aja kesusu-susu anu sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanono. Kula cancang pucaking remi. Bagong, Nun, nek ora iso basa ki rasah basa. Kula cancang pucaking weni. Wo weni to? Weni. Ora remi, ora. Ngerti kula cancang pucaking remi dumawahing kiyu-kiyu. Ora kena kuwi. Nggih. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang. Heeh. Rumeketing Werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep. Kula nun. Sampun boten kirang prayogi. Sapa ingkang dadi kancamu Bagong? Kula piyambakan mawon sinuwun kula niku cak kendel. Iya. Nggih. Prayoga nunggunmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula biyanten sampun Prabu. Iya, Bang. Nggih. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu. Pengetunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng. Bekti kula konjo sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun iki nang menjadi. Aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya, Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penak nanggonmu lungguh Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong. Nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Padha rarja sapraptamu Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara. Yo prayoga nunggunmu ngadhep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku tampanono. Ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara. Bagong. Nung. Biasa mawon kok. Lah sampean gedhe tenan suarane. Sampeyan iku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayogakno. Nun nggih sanget anggen kawula dadaken jimat paripe. Bagong padha rarja sak praptamu.
Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong, nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel? Iya, akeh kewajiban kasatriyan Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampean mboten rawuh niku anggere ditekani meng kula tinggal ndelik. Iya. Ponokan Bagong Padharjo, ponokan Bagong Padharjo. Pangestunipun Ndara kembar, Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestu tamanono ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawedadaken jimat paripe. Ki Lurah Bagong sami wilujeng. Wela. Siti. Inggih. Selamat tekaku, kowe selamat tok sehat tok kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat, syukur. Adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriyah. Heeh, lali aku. Kowe ya sehat to Bandriyah? Pangestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jandaku mboten kepanggih. Ah iya ya. Karang aku ya arang-arane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu ijek ajek to? Tasih ajek. Kok tak kirimi gambar meneh ya. Ya. Nggih. Sing asik beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho adik iki. Ora apa-apa kuwi adik. Ponokawan Bagong. Kula wonten dawuh sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Murugake matur marang panjenengan ingsun Ponokawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah. Siti Sekol Binunteling Ron Kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjuk atur sapa duka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo Bagong? Ing ngangka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngaten sinuwun. Mugi andhadosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lair pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong. Mekaten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat nggih. Kuwi tembung apa Bagong? Waduh niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Tapa kok wong loro? Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku. Tapa karo simbok 7 Mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahayane. Mergo entuk sasmitaning dewa sing sajake Mutawatiri. Terus telung dina bapak mboten kersa dhahar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petro sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petro.
Bapak ngoten niku. Lah ngapa ya Pak kok ora percaya karo Petruk? Soale karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning senthong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbuh pirang dina saka saiki, mbuh pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke taman pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke daturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi seranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? Siji. Sik, catetane meneng kene. Siji tumbak Karawelang, 2 Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus kelima sada. Pustaka jaminan utang. Jamus kelima sada. Niku telu-telune kudu tekan Karangkadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani, srana pusaka 3 niku Pandhawa iso uwas saka bebaya pegebluk. Neng. Piye karep omong apa? Niku lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten napa-napa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara. Iye. Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sandadak walang ati. Pusaka 3 wenehna Bagong. Dadi gawa Bagong ning Karangkadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ke taman pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna kula cunduk kalian panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. Kembar piye? Iya kula nderek Kang Prabu. Inggih, Kang Prabu kula nderek. Bagong, dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah, niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet sanyet kok. Kadangkala bapak niku ya sok ora mandi ning kadangkala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Kalih omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu Senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Lah kula ora apal ya nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara
Ismanto. Sopo? Ismanto. Jaidan Ismoyo. Ah, Ismoyo. Kok Ismanto iki bakul dawet e. Ismoyo, kita sing ngendika wong rada halus kok suarane nek bapane ku ora pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak, ning sing ngenjingi bapak, sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja dipareke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau, tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nuwun sewu. Nadyan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nuwun sewu, Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negaring Amarta anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi nggayuh derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan amun nuwun sewu mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar namun nuwun sewu naminipun titah menika kedunungan lali kedunungan supe tuwin kedunungan lepat mila kedah ngatos-atos menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar kegiatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa Semar saya gadhahi panguwasa Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan menika ingkang kula ajri Yayi Prabu. Nuwun sewu kok ana swara rapena mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburiku kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki genah Ndara Werkudara. Gus. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara Janawa. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep. Ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ingkang bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka 3. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya. Lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedhi bal 17, kowe iki mung Panakawan. Nek nganti tumpangsa nggonmu mboyong pusaka 3 iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemurwing dat. Mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta? Lho.
Kuwi mung panyokra bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasaku kan om. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat carana kowe ketunggan pusaka 3. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka 3, Semar kepengin wasaka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tau ubeng-ubengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek kene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka 3 tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, urusan. Wong nesu bebas. Wong edane bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora usah dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus jimat liwat ora. Nek Semar ki tak omong ya. Ae dadi sing Sanghyang Bathara Ismaya, biyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kok dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kowe ora basa kowe. Nesu masuk basa. Nesu kok basa ki wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning namengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayoga kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring dawuh melu pun Kakang Suwawi kula dherekaken Koko Prabu. Perkara iki nadyan Bagong wong loro saudon telu saurupan mung drajating Panakawan parandene Bagong wong jujur, Bagong ora tau apus-apus marang bendarane nadyan solah bawane srogal nanging to bab kejujuran antaraning Panakawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas. Banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka 3 paringna marang Semar. Merga Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen to negara Ngamarta bakal ana apa-apa. Bisane ora tumama ning negara Ngamarta. Kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka 3, tumbak karo welang, payung tungganaga lan pustaka jamus miang jimat kelima sodo. Ucap kacarita nalika semanten
ngraosi pusaka ketiga tumbak karo welang miwah payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima sodo. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Mila panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Mijil saking pagedhangan pusaka-pusaka tiga kumleyang sak nginggiling Datulaya nututi plajaring Ki Lurah Bagong. Sedewa teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang. Nun sewu kok ora Bu. Nembe kemawon Kakang Mas Yodipati ngraosi bilih Bagong menika panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Kala Prabu mboten nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka tiga tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima sodo. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Kala Prabu. Werkudara, nggih. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu wis melu kelawan Bagong Rasa dadak ditututi. Pusaka telu hae panggraitane tan prabeda kaya menungso, dasare kedadian saka menungso. Saka Nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas, Kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga rungki. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. iya Dimas pun Kakang mungkari manut. Kang mengkono yayi tatanan parengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi perangan antaraning Koko Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk Siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa kelawan Bagong. Ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggep katresnanku kabeh. Iya Dimas, Sedewa nuntun maring adhawuh. Bubarna kang padha siba ingsun kundur kedaton. Kawula nengestaken dawuh nyuwun pamit madhal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sedewa. Purna gatining pananggilan. Sanulur kundur daton drog saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing peromban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Maloro ingkang sami ngambil pacaraning Prabon. Kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata katiron saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Wa Prabu ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Cemadung dawuh. Wa ingkang putra ing Jangkar Bumi Lontorjo Cemadung dawuh. Pakde eneng apa Pakde? Pakde Ndarawati kok ngawi sangganing para putra sajae nemu wigati. Mbah Barana karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalanmu. Antasena dawuh apa Pakde? Wektu dina samangka pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati ku tak blabari sejatining lelakon ana ning Datulaya. Senadyan Dimas Setyaki melu sowan paradene adoh. Parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datulaya. Mila ingkang saking menika kula Cemadung dawuh Koko Prabu. Jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau nyara widekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli. Sawane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bakal kelawan pegebluk. Akeh para kawula ngingisuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak kara welang payung tunggul naga. Sartaning pustaka jamus miang jimat lima sodo.
Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng para paduka Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karkadempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar merga digondheli karo Nata Ndrawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi sarang apa-apa. Mula kang saka Gustyaki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karkadempel, mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng bakatipun ingkang rayi benjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang tumuli mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa waton menapa dipun paringaken Purba Wasesa wonten astanipun ingkang rayi Setyaki. Kena kowe miloro Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen no ngati kateman kaya mengkono-mengko mundhak ora prayoga. Lah rak ngoten tegesipun anggere kula tumandang menika mboten tida-tida. Iya, pancen mengkono. Mara gage mangkata nyuwun pamit tambah pangestu Gatotkaca nyuwun pamit tambah pangestu Prabu. Nadyan putra Jangkar nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih anakku kabeh Gatotkaca Antarja Setyaki. Oh, piye? Kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi tumbak Gorowelang, payung tunggul naga, pustaka Jamus Klimasada. Oncat saka pagedhongan pusaka. Lho. Pusaka telu oncat saka pagedhongan pusaka, Pak? Iya. Nendi? Ngetutke lakuning Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono ya. Mula kowe tak candhet kuwi aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi. Dawuh apa? Belanana Bagong. Aku, ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Ndrawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong mung ora salah, Bagong mung ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki, diwenehi Purba Wasesa yen Bagong berguguk utawa waton tegese Bagong arep dipulosara. Sithik akeh Werkudara tau tati nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandang lara, aku yo ngrasake lara. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula kowe rasah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe belanana Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawistara. Oh ya, manut, Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Ndrawati ning ngestokke dawuh Bapak. Kowe belanana Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuh Bapak. Yo. Mangkat belanana Bagong, ewang-ewang ngono, mesake. Wah, kae Ponokawan. Kae abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki. Yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab. Yo, ngestake dawuh. Rasa kuwatir, Pak. Kae wangane. Nek panjenengan do nyikon karo Bagong, mau Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janjian nang apa-apa nyentuh mandone Bagong kowe sing tak ajar. Iya wis beres, Pak. Kena aku mulai omong bapak tenan. Kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Ndrawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat bangkat
Srana kenggonan pusaka 3. Walah, alah, bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen. Ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Kandhake Semar nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh wis mbang pokoke aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke Bagong tumbak cucukan cangkeme ora tau diatur ngrekoso to nek ora tak laporke Kresna arep bungahe mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis nek menah luweh. Entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Ndarawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Ora tukang pukule wis teko iki Bagong anu nggih Ndara Setyaki iya kok le tindak kok kesusu nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku niki kaya le kejem delok kula kuwi gatine napa Bagong nun kuwi arep ndi ajeng wangsul bali ndi ayo nang omah bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka 3 ora kelakon merga dihalang-halangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali tak jotosi. Ngandel ora. Wis Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah wis masalah meneh. Wus. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethake. Rumah sawu kok repot temen to iki aku. Wes dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Merga kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka 3. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Lah niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dulake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasane ndi-ndi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese wani karo Setyaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep anggo menang apa? Sampean duwe godho si kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Mbok kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora, wela wong iki piye to ya?
Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Lho ora wani nang kene. Boten lajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur Bapak. Yen ngono kuwi wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampeyan iku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Cakil ya entuk menang napa? Mang gagas to. Cebol gaya wulan wutang etung lintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge. Timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene glundungi wedi memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Wah, wis bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai. Yes. Kok tegel ya kataku. Semok metu kecape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung garing ngemplok. Mesti tekaning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka jempel dicur-cur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Wadul bapakmu dis. Bagi tangane saya gede. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Karo ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna, ati kula lara, bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. oh, terus Ambaran niku kula nesu, kula terus bali. Metu niki ajeng mulane niku cegat Ndara Sencaki. lho, Paman Sencaki. Heeh, anu ya, anu nggih. Ngopo Paman Sencaki? Nyegat kula ora entuk bali, ning kula pengen bali. Terus Diantel sirah kula. Dis ngoten. Semok. Ora siap kula. lho, nek siap wani po? Ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet leloro to ya. Terus piye? Lah terus sampean niki ajeng napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Iki tak tunyo lho malah ora bosok. Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara. Ngono. Ndara Werkudara ngendika ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti ana ambek ati kula. Lah iya. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Nek ngoten nika
Sencake nika mang jotosi. Kose. Nek aku jotosi majelis niki aku wani, ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus Kowe maju meneh. Papakno majelis niki. kowe iki ora edan to. Lho. Kok malah ngono iki dan Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sira kula jeblas kene mabruk. Kula madhep mriko diantel cengal kula dis. Kula niku kok ajeng mlayu karo maju meneh samane mriko to. Sito matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya wis genah. Terus lare ngewangi piye? Nek kula tekan riko wis mati. Piye ya? Iki nek dienggo nek omong ki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah, arep seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora, ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdingke kowe, ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. Wirawiri dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho. Iya serius. Carane Ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. saniki. Iya. Metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu pundi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba niki. Nek rada jenes lho, Gus. Wegah aku, kowe ngamot ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah. Slamodar. Ning ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali tan bisa lali. Ya guys. Wis ing tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang Satya Wiratamtama wis kong wis aku wis mlebu Nganti kepentut Mpun mlebu? wis Lho, wedan. Teng awakku lho. Ora brenjel ya? Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Naming kowe diantem majelis niki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku jeblas ki lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Saya. Sencaki aja mengko sak maratuamu wonten kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa nih? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarmu karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Suah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ra ono gendrenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Wah.
Aku nek ora diculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wes waduh, edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun iki? Ya mikari medhun ngono wae niat ati medhun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys, iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak mamerke bojo kula e. Ae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane Ngamet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. weh. Engko nek kejeglok. Ayo teratapane. Barang ta senaki sok ngapusi. Ku nek gletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh, lah tenane. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen ning jron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kisma. Yang. Wah, bajigur nabak sapi teng. Leranise wis. Weh lah, wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Wow, lho, iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan ro jejere ya. Nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, kuwi ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik buta iki. Wedok. Pumpung meneng wae. Mau rapek. Betul lah. Iya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedul meneh. Mabur. Enak tak tanjakke pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak arepku kowe iki meneng wae to. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudhar kowe tiba. Aja, darah tasna. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Kayak dirampungi pakaryane. Ayo. Amo Suramarata jamratai bagian padha-padha. Sendiaki. Kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewake wis diajar karo Setyaki isih begogok nang kene. Wong iki aja sok sumbar. Ngono. Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono. Glopa-glape. Gajahe kepengin menek. Eloke.
Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sencaki kowe arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno. Godhong wesi kuning. Keprok ndasku. Nang nganti aku cilik sambat gedhe nglekar, sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sencaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Ngejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Moko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisan ora? Ndase dindelepke sisan ora? Dindelepke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya? Heeh. Lho, ala. Dedel meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene ding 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 ding. Aku mabur Sencaki. Lok tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Oh Prabu kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong dilani katidayat. Nun sewu nggih. Paman garba ruci wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula semanggaken nggih. Suramrata Jamrata imbang yang padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng sama ladeng, duk bis sama kubis. Ayo, Sencaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parat Weh, Gatot Kaca. ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasanono sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbang aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kene iso mabur sawangan. Dan ra wedi. Medun Kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Semira wedi. Jedul. Mabur langsung ambles. Langsung jedul. Waduh cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong kowe gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, neng ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina manut tau Gatot Kaca. Aduh. Mati aku aduh. Wes gara kaca iki. Apa ora kowe? Aduh. Minta ampun gara kaca. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kowe urip.
tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta Bagong tak pancatku ndak tak jebol sirahmu. Waduh. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh. Kiai Semar paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru ning anakmu ya kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Kene weruh wong mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenane. Ketoke sandiwara kok ming cokoti semut geni aku ngrekoso. Saya. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi nglelengi. Ayo sapa sing arep ngetok mung aku legane ngati. Antar iki. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep musuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Lagi piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan biasmu. Ya salahe ra omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndarawati tak wanenane ku, tak jajali Kakang Antarja karo Antarsena menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Yo sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo nang omahe iki wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tombak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu laku ning Bagong. Atek sapa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi Bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo
Kakang Antasena, Kakang Garukaca lan Mak Jrek Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya isar budal ning Karangkadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndarawati. Nah niki engko melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku melu Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora, Bagong. Syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang Manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karangkadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Ana nek mulai senane bapak. Lho kok senane bapak mergane kula ora nggawa pusaka 3. Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani yo. Pusaka 3 mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra ingkang sekti Mahabara. Mula pusaka 3 mau panggraitane tan prabeda kaya menungso. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka 3 kuwi seneng mburimu, ngetuti laku jantramu Bagong. Masa tenan aku ora goro. Kudus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungso? Iya. Menungso kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa Tumbak Kara Welang. Sing niku Payung Tunggul Naga. Kok kaya gada lagi mingkup. Nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka 3. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka 3 kuwi disembah sik. Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Kemarang pusaka menika kula beto wonten Karangkadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karangkadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur Pandhawa tak irit ning Karangkadempel, bantu karo bapakmu. Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Antasena. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Arjuna wonten maring adhawu. Saka pangrasaning pun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau sayekti ora mung mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Ing ngaturing Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa birat saka pegebluk mau yen ta Kyai Semar mboyong Pustaka Jamus Lima Sada Tumbak Kara Welang lan Payung Tunggul Naga kasinggihan mekaten.
Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane. Dene Kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau. Koko Prabu. Sampun ngantos nggadahi panyokra bawa ingkang boten kaliyan Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Arjuna kula wonten maring adhawu. Kowe tak kanthi nang kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis menawa gage wangsulan. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya Natandrawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyango Karang Kadempel. Nanging yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Natandrawati, ayo ta bebarengan dina samengko. Jugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi. Niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka. Kresna Senayang manglung mintolaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning asta aneng asta. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene mekaten pangandika paduka Janaka kula wonten paring adhawu. Tunggunen ning kene. Aku tak golek Pintasraya supaya samengko nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating Natandrawati. Kula sumanggaken aja lunga lho Janaka. Mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Kencang warudayang pak pong bu bolong kali jedhe sapa sing gawe. Pramidi. Mila kayiwangan kalos benter. Sumuk sundul ngawiyak mboten pangling menika titah pujangkara. Ingkang sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun Kakang. Dalah menika kadidene Kresna. Menapa ta sababipun dene Narayana sowan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa? Lah kok kadingaren Kresna sowan ngabiyantara kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan Kakang Rada mugi kasekecak nuanggen jenengan ndika lenggah. Lha nggih sampun boten kirang prayogi. Kresna padha rejo sak prapta kita. Pulun. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala swanipun ingkang wayah pun Kresna. Kemareng kula ngaturaken sembah. Sumenging mabekti kula kunjuk. Iya, kula tampa karya bombong tias ulun. Ora lihat pangestu luntum menapa marang jeneng para kula Narayana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ingkang sabanjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diage matur marang panjenengan ulun Kresna. Ingkang sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk lungkap angka kalih pulun. Kalih menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar. Ingkang sekawit utusan nglawan atmajanipun Bagong supados samboyong pusaka Ngamarta III. Inggih menika tumbak Kara Welang payung tunggul naga tuwin pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wonten aturipun Bagong sampun terwaca bilih Kyai Semar nampi sasmita bilih negari Ngamarta badhe ketaman pegebluk satemah kathah korban. Ingkang mapan montor garing Ngamarta tumunten Kakang Semar nedyan birat pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka ketiga negari Ngamarta. Nadyan para Pandhawa lahir batos maringaken pusaka menika kala wau nanging nyuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadak. Jernaminipun titah ingkang tasih kasalira wadak menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna mbok menawi wonten niat sanesipun kejawi badhe ngremaken pagebluk. Kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana mukup
Pusaka Ngamarta ketiga menika kala wau pukulun sesembahan kula. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kampit dosang reknaning bawana Mastunomo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Ismaya ora pisan ora pindho mesti gawe dredah ana ing Madyapada niate Kakang Ismaya ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwuhake rasa kuwatir penggali kulun Kresna. Yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune, sayekti bakal wuwuh kekuwataning Kakang Semar. Nggone urip ana ing alam padhak, mula lamun sak trepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar. Nggone ngukup pusaka tetelu Ngamarta tumbak karo welang payung tunggul naga sartaning pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Mekaten pukulun? Iya. Malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau sayekti ulun ideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten paringara kula nyuwun pamit menawi sampun pikantuk palelas saking Paduka Hyang Adi pukulun kepareng kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Kyai Semar. Supados sak mangke sampun kelampahan ngukup pusaka ketiga menika pukulun. Iya suruh titing ati-ati duga-duga digawa. Durga kula mandika ngadhawuh pukulun. Nderek Kresna wayah ulun bebantu marang Botri Poting Nata Ndrawati. Kula rak ngestaken dawuh pukulun nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kekarune. Kresna apa dene kita Durga. Tono dewa yen nuntuna wong apreng kasangsayan yen nuntuna wong apreng kasangsayan ira wang-wang Nuwun sewu lho Di mboten teges kula badhe tumut-tumut perkawis menika namung semanten to kula menika kami tuwaning kayiwangan menawi wonten barang ingkang bingkong wajib kula jejekaken menawi barang wonten ingkang boten leres wajib kula leresaken menapa ing dados pamothaipun Kresna menika sayektosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri lan adreh menawi kaungkulan dening Kakang Semar mila lajeng damel-damel perkawis Kakang Mlodo kula sampun mangertos namung semanten kula boten badhe andhuwa keparengipun Kresna milah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelanipun anak kula piyambak jeneng Kresna menika titising Wisnu. Mila samangke dipun tonton kemawon. Sinten ingkang leres ugi badhe dipun leresaken, sinten ing lepat tertentu badhe ngunduh poing pakarti. Alah dalah, nggih. Kula kok mboten ndungkap dhateng kepareng Paduka. Monggo sinambi nganglang jagat dipun titipriksa kawontenaken lampan wonten karang kadempel. Oh nggih monggo di kula dherekaken. Monggo Kakang Narada sarangan Kanjeng Rayi. Nggih monggo. Warakudara kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu tampanana. Nggih kula pundi nggo jimat. Semar ndak tampa. Tiba padha-padha dipol. Nggih Den. Wonten apa kok sami rawuh enten karang kadempel? Njumbuhake kelawan utusanmu. Ya kuwi Bagong ing nalika semana nyuwun ngampil pusaka katelune negara Ngamarta
tumbak kala welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Apa wis sira tampa Kyai Semar? Sampun kula tampi, Ndara. Malah sak mangke sampun semare wonten ing Karang Kadempel. Pancen niat kula nyuwun ngampil pusaka katiganipun menika supados sak mangke saged kinarya srana anggen kula hambirat Sukerta ingkang badhe tumanduk wonten Praja Ngamarta. Mengkono Kyai Semar nggih. Lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika nggadahi gegayuhan sanesipun menika boten lair batos. Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono Puntadewa kelawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka mangsa borong bab padhang lelakoning Praja Ngamarta Kyai Semar. Nggih, Ndara ngestakaken dawuh. Semareka den prayitna samurires eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama Sasi Kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti yen pancen wis kaya mengkono Kyai Semar apa diparengake sawetara wektu Puntadewa mapan ning Karang Kadempel niku langkung prayogi. Niku langkung sae nyurung dhateng gegayuhane Semar nentremke negara Ngamarta menika, Ndara. Iya, Kyai Semar. Lang-lang endriya mangu-mangu-mangungkung. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kakek Semar aku sing prapto kek Kyai Semar aku sing prapto Kyai Nayantaka aku sing prapto Kyai Semar lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iya kek aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng Den, ya slamet. Wilujeng Ndara, ya Reng slamet. Garing slamet. Nolo garing aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya truk aku slamet. Ya Petruk aku slamet. Ya Petruk aku tansah pinanganing kawidadan. Gong ora ngabekti ndara-ndara. Dendam aku isi. Dendam ngopo? Kae Gatotkaca kae mau nugel ndasku lho, Tru. Apa iya? Untung wae ndasku lentur. Dadi tugel ora apa-apa. Ming minger. Diapure ora. Wis saiki wis di ngapura, wis di ngapura. Wis wawuh. Wis wawuh. Wis damai, wis damai. Ha iya. Bagong aku njaluk ngapura Bagong. Wes ngopo ngapura apa?
Kok tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ra diangslup Indra Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine Nana kowe. Apa, Gong? Titine Nana. Titenono, titinono. Nana wis ora pandang bulu aku. Pokoknya ada bulunya tak pandang. Ora pandang bulu kok ada bulunya dipandang. Asli. Sami enten apa, Ndara? Kakene Semar jumbuh karo nalika semono aku ketemu karo Bagong jare negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta ning merga kakene Semar gone bakal mbirat sarana pusaka telu. Mula aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakene Semar. Syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang Yogyakarta jenginu merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu melih pacoban niku mesti bakal teko. Mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho Ndara. Kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Mareka den prayitna smurenes. Boyong aku diseseke sik, Truk. Boleh nyuwun tong-tong enceng tung cek tok. Ayo men. Arang ya ora usah dadak sesek-sesek to reng wong penabuh iki ya nganggo tenaga ora nganggo mesin. Kesel kok kepel. Wah ya jagongan ndara-ndara iki ya. Iya. Ndara Garut Kaca ki jebuna paling dhuwur dhewe ya reng. 173 kok nggih ta, Den? Iya. Ndara Antasena ki 128. Ndara Antarja ki 171 nggih. 171 ndejlek cengelmu iso. Wong 171 tenan cendhek banget. Tenan meng padha prastiwi. Ha iya. Ning yo sing praitna ngati-ati reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib surtiti ngati-ati, aja ming paningal lahir tok ning paningal batin diwengake. Lho, Truk, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tak ngake ket mau. Ana sing mlebu-mlebu e. Paningalku batin ayo wis kerju ling ngake ngantian. Ha iya. Mula kudu ngati-ati reng nek ana apa-apa kok ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu. Oh nggih, mangga mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati, Ndara. Gunjang gancing langit kelap-kelap waton. Bergincang ing risang mawe gandrung. Ucap kadit nalika semanten. Ngramyang balaning Betari Durga. Nalika semono prapteng Karaka Dempel. Sigra sumusup anggane ngrisang Antarja. Malik tinggal Sang Antarja nyandhak ing Rai Raden Garukata linarak kaget Sang Antasena wau. Lah tenan kok reng. Malah iki luwih mbebayani. Sajae mungsuhe iki mungsuh sing ora ketok. Kakang Antarja kok ngerti-ngerti nglarak Kakang Garukata. Walah dalah kene ora tak
singkirke mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel. Hati-hati, Tro. Ora ngalamun. Petro. Ngopo to, Rek? Ora ngalamun, aku ki mak ler kok ngalamun. Ora ngalamun lho, Tro, yane iki kok demit tenan iki. Monggo mawawan rampung-rampungan jadilan to, Tro. Heeh. Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demit. Wah, wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe ngalamun ngene. Ngopo ya, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora, Gong? Lho kok matane malik? Gong, Gong. Kowe sadar ora, Le? Wah, tenang kayak bocah kowe. Ayo ora bakal gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku. Eling, Kang. Dimas aku ki ngono apa, Yayi? Kakang dinggone wong sing kurang tanggung jawab. Bangsaning jim berkasaan ngenggo raganing Kakang Mulasara Kakang Garukaca. Aduh. Adhiku Garukaca piye? Ora apa-apa, Kang. Kono semingkir. Iki dudu gaweanmu ning gaweanku, aja melu-melu, Kang. Aku kowe iki ngapa, Le? Wes kowe iki ngapa kowe Kang Sopan to, wes. Gong kowe kurang ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Idoni barang ya. Setan ora. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol. Aduh iki kecantol rada angel. Culke ora, culke. Dileboni jenggot irunge ya iso wahir. Ayo, culke ora. Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Dia nambune, Tru. Lados pirang dina ya kowe? Kole meka. Oh kapok ora kowe. Wah, bakong ngawur. Njaluk Japa mantra Bapak ora? Manut, Gong.
Manut piye maksude? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Ndoro Antasena tumandang karya kono nek adirange wangi ndak aku dikira awak dhewe ora lahir batin ning wangi Ndoro Antasena. Yo, Dewangi yo. Gunjanggan sing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung ing anane aku ora gelem males mergo jane aku ngerti Lek aja kebangetan kaya ngono to Lek mbok sampean ki mikir sampean ki menggali sampean metung kakekne Semar ki labuhane tumrap sampean wis akeh apa sampean percaya karo ngendikaning Wa Prabu Ndarawati ngeboti Wa Prabu Ndarawati ngiwake karo kakekne Semar apa yen ngono Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih wis nampa pirang-pirang lelabuhaning Kyai Semar Badraraya kok dadi tekan semono penggalihmu Lek Antasena malah wis nang kene sing nang kene ora mung aku karo anak-anak Pandhawa ning Siwa Darmakusuma Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah nang kene nek sampean ngamuk kaya ngene iku tak andhake karo bapakku malah salin perkara aduh aja nggir Koko Prabu Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karang Kadempel Larto saking Gudha Sang Kuru kula yen amutusa Sang Sri ladal bujleng-bujleng iblis lanat padha cek-cekan adiku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong Karang Kadempel ya ndi Semar yen pancen ora duwe niat sak liyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta mesti wae kowe iso ngasorake marang Jajal Wreka Petro apa? Ndara Antasena ketemu macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus ana buta gedhe banget, Pak. Buta gedhe. Sumbar. Yo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajal Wreka, jenenge Jajal Wreka. Bapak wis tau Jajal urung? Jajal sapa? Jajal Wreka ki mau? Kowe jeneng kok jajal-jajal ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Kaya ngapa wujude buta Jajal Wreka? Tak sawange Panakawan ngatos-atos lho, Pak. Iya.
nalika den prayitna semuriris eko balik titiyoni ladal Semar. Durung tau wanuh, durung tau tepung, lah kok wis tepung karo aku. Apa ora jeneng wong kondang, apa ora jeneng wong kaluka? Ngartasi aku ming derajate ngaceplik kok sampean Ratu Buta iso ngerti karo aku. Ya pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin jaluk bali pusaka telu. Tumbak kala welang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Kok sik kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Amarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka, saiki wis padha lenggah ana ing Karang Kadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar Saba Ngamarta wiwit negara rung dadi tekan saiki aku Saba Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning Jim. Andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njejaga negara Ngamarta. Yen aku ora tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki Jim ya udu. Kowe iki buta ya udu. Lairmu buta ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa Pak? Strewet menengo kowe. Menengo kowe ora isruh. Ora kok laire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Aja ngapusi aku. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta? Lairmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-awas kita ngerti karo aku sapa? Sinuwun Ndarawati to sampean. Wah. Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Angin nuwun sewu Kakang Semar. Wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba mung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasi mung bakal mberat pagebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar kuwi urip ning alam padang jejering menungsa. Saapik-apike menungsa mesti tau tate tumindak ala, sak ala-ala ning menungsa mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku, niatmu apa Semar? Wani napa mawon kula ora niat sing ala. Niat kula setunggal mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kalian sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandeng Pandhawa niku sing kula omong, mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula mbudidaya supaya mbirat pacoban niku kala wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Sinuwun, ampun kaya ngoten. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki mang presani.
Mang Prisani. Nata Ndarawati kalih senjata cakra niku mboten isa dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Ngoten. Mang titeni nek niat kula elek senjata cakra mboten ajeng wal saking kancing gelung sampeyan. Ning nek niat kula apik mboten katabetan rasa ala. Senjata cakra manunggal kalih pusaka 3. Mang titeni, Ndara. Waduh, Kakang Semar, aku ngaku luput Kakang Semar. Nggih. Mboten perkara kula kulina sulapan lho niki. Ning pancen bener, senjata cakra niku panggraitane ya ora beda kaya menungsa. Iya, Kyai Semar. Yen ngono aku ngakoni yen to niate Kyai Semar kuwi becik. Lan aku manunggal kan para Pandhawa, mengke kala mangsa senjata kula kondurke, Ndara. Iya, Kakang Semar. Kami ditambahi senjata cakra piye, Mas? Sing penting rada beda. Aku nek nganggo Teguh Yuwana slamet sungsaring Gusti. Aku damen diarani tekan ora padha wae. Cukup dienehi senjata cakra niki rasane wis rada beda. Wah iya. Bapake pancen pinter adasmu. Iki mentekne wong bingung. Kudu kepiye meneh Bedari Durga singkir tak singkirke kaya ngapa. Patopat Kyai Semar nggih. Ya, heeh. Bareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing wuta dituntun, sing lempoh digendong, sing budheg dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene mungsuhe Semar. Ayo mulih kabeh. Inggih ngetokaken dawuh. Arsa madangi jagat tumungup-ungup paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung pun paripurna Ndara mesakake le nuthuk gamelan nganti mendelik-mendelik. Ya purnaning gati mugi-mugi sedaya manggya raharja niring sambikala ayom tentrem kebaing karukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Ya Semar. Nek wonten lepas kula sakanca nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pasderekan. Sura Sudira Janing Kang Rat suwah berasut tapi kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih. Kula nyuwun pamit. Menawi wonten lepat sepisan malih nyuwun pangapunten Ndara.